Bopo Uskup Keuskupan Agung Semarang, Monsinyur Robertus Rubiatmoko Projo, Enggang Minulio Romo Vikep, Ing Telatah Brang Sisih Kilen, Atawi Kevikepan Yogyakarta Barat. Romo Vikep Ing Telatah Brang Sisih Wetan, Atawi Kevikepan Daerah Istimewa Yogyakarta Sebelah Timur. Para Romo, Suster, Bruder, Frater, tentunya terlebih segenap para tamu hadirin sekalian, serta umat hati kudus Tuhan Yesus dimanapun berada, baik yang ada di dalam mandala dan gereja hati kudus Tuhan Yesus Ganjuran, mengikuti perayaan Ekaristi Kudus secara online lewat live streaming, Bapak dan Ibu yang terkasih dalam Tuhan. Selamat sore, sugeng sonten, berkah dalem. Ing ari puniki, dite manis minggu legi, Suryo kaping 12 Jumadil awal 1957 tahun Cimawal. Nasionalnya hari ini, hari Minggu, tanggal 26 November tahun 2023. Kita bersama-sama, umat Katolik di Daerah Istimewa Yogyakarta, Keuskupan Agung Semarang, badhe ngawontenaken atur raos syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah, kanthi pahargian kurban bujono Ekaristi Suci ingkang badhe dipun pangarsani dening Bapa Uskup Keuskupan Agung Semarang, Monsinyur Robertus Rubiatmoko Projo, tuwin dipun dereki dening Romo Vikep Kevikepan Barat, Kevikepan Timur, poro Romo Konslebran, lan ugi rawuh poro Romo, poro Suster, poro Bruder, poro Frater, miang umat sedoyo, ingkeng sae saged nderei sesarengan ing salebeting mandolo lan gereja hati kudus Tuhan Yesus Ganjuran, atawi ingkang handerei sacara online lewat live streaming. Pahargian bujono Ekaristi Suci meniko kangge mangayubagyo sugengan wiyosandalem ngarso dalem ingkeng kaping 18 taun. Tepatipun wiyosandalem dawah ing ari Selasa Wage anggoro cemengan Suryo 29 bakdol mulut 1957 ing taun Jimawal Jawi. Nasionalipun tatkala ing ari Selasa 18 November warsa 2023.
pahargyan bujono ekaristi suci meniko, ugi minongko wujud tondo syukur umat Katolik ing daerah istimewa Yogyakarta, Keuskupan Agung Semarang. Dineo berkah dalam Gusti, ingkang kaparingaken dhateng ngarsa dalem, minangka jejering Nalendra, Raja, Ratu pangayomaning kawula ing daerah istimewa Yogyakarta, ingkang tansah nindakaken dharmaning Nalendra Tama, minangka jejer Gong Pinatoro, Bau Dendo Hanyo Krowati, Ambek Adil Poro Marto, Hamemayu Hayuning Pawono, Hamangku, Hamengku, Hamengkoni, Ing Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Tondo raos syukur menika ugi kaunjukaken wonten ngarsa dalem Gusti, krono ngarsa dalem lan eyang-eyang para leluhur ing Mataram, sae Mataram Ngayogyakarta, Surakarta, lan eyang-eyang leluhur jaman Mataram kino, ingkang sampun maringi tulodo lumantar budaya ingkang atiluhung, kinarya tueng rasa deling injih kangge wujud lumampahing laku lampah lakon lajur-lajering tatanan lan pranatan sosial kemasyarakatan ing daerah istimewa Yogyakarta. Mliginipun kangge umat Katolik lan pasamuan suci krono wedaran budaya adiluhung Jawi selaras kalian iman kapitadosan umat Katolik ingkang minangka punjering agesang laras kalian pasamuan suci tondo lan wujud saged minangka gegebengan jati diri kangge dados berkah ing tengahing umat lan masyarakat bangun katresnan sejati ing sak lami-lami. Tondo wujud syukur salajengipun ugi kangge mujudaken suasana sacara batiniah, suasana mugyo sageta cinipto kanthi tenang, tulus, sabar, ikhlas, adem, ayem, soho, tentrem ing tengahing masyarakat daerah istimewa Yogyakarta umumipun bangsa Indonesia. Krono awet sekedap malih kita badhe ngadepi tahun politik wiwit kampanye elektoral lan konstelasi pemilu tahun 2022. Kanthi sembayangan, kanthi donga-donga panyuwunan, sedaya mugyo agenda bangsa lan negara Republik Indonesia anggenipun gadai lan samangke badhe ngleksanani agenda pesta demokrasi tahun 2022 lumampah kanthi lancar, aman, adem, ayem, damai, guyub, rukun, mahanani, sukacita gambiro, bangsa Indonesia adil lan makmur dalah mardika. Tondo atur panuwun salajengipun.
korban pujono ekaristi suci meniko, ugi saged dipun adani kanthi tondo ngluhuraken adat tradisi budaya Deneo Monsinyur Robertus Rupiatmoko Bapak Uskup Romo Fikep lan para Romo sinengkuyung tining umat sami somo amiji gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran kinarya wujud pratondo lan pralampito bilih umat Katolik ing daerah istimewa Yogyakarta tansah nguri-uri nglestantonaken adat tradisi budaya adiluhung Jawi. Wontening inkulturasi budaya Jawi menika umat tansaya ngraosaken swasana madhep mantep jangkep lan genep anggenipun nderek Gusti. Umat Katolik tansah kegulang spiritualitas budaya Jawi ingkang satu huluhur lan adi luhung. Selaras kalian dawuh dalam Gusti lumantar pasamuan suci, budaya Jawi momot kamot ngajaraken kita mangertosi jati diri. Wujuting kusumo wicitro sae budi pekerti luhur welasasih suposito sopan santun trapsilo toto kromo unggah-ungguh munomuni empan papan waskito ing semu lembah manah lan andap asor. Budaya Jawi ugi ngajaraken dateng kita gotong royong kanthi kerikan kerubukan sambatan gendu-gendu rasa mat sinamatan bau suku bau holopis kontol baris sayek saiko proyo golong kilik nyawiji greget sengguh ora mingkuh mujutake pambuti seni kang rupa kriya krawitan terto satko lan rimbo usodo dedaharan dedolanan putra ngulas ngedi saliro ngulas ngedi busono toto bangunan angkutan darat angkutan laut kegaman kanuragan lan ugo winastan wontening meriki wujud tondo laras kalian ensiklik Rerum Novarum Laudato Si winastan hamemayu hayuning pawono. Ing pramila monggo sesarengan kita dereki bujono ekaristi suci wontening sonten puniki kanthi atur pujiastuti konjuk wonten ngarso dalem ing wiyosan dalem kaping 80 taun punika. Umat Katolik nyengkuyung tindak lekas ngerso dalem mujutaken lairing peradaban bumi Mataram Nusantara kanthi bangun desa noto kutha among tani dagang layar nyongsong abad samudra Hindia Pancamulya kawasan selatan budidaya inovasi lan pemanfaatan teknologi informasi. Mugio kanthi bargian bujone ekaristi suci menika donga saking kita sami mahanani berkah dalem katur ngarso dalem tansah luhur asmo dalem sugenging saliro dalem panjanging yuswa dalem luhuring keprabon dalem kuncoro gemah ripah loh jinawi kerto raharjaning kraton dalem. Amin. Sanjaning poro umat ingkang sutresno, caos suningo bilih ing samangke toto rakiting pahargian bujone karisti suci di saat ngarso dalem mios atau tedak dimohon semua umat untuk berdiri menghadap arah jalan masuk ngarso dalem di sebelah tengah dari gereja ini. Umat dimohon mengikuti upacara sugengan wiyosan dalem dengan seksama dan nanti mendengarkan sambutan Bapak Uskup dan Sabdo Pangandiko ngarso dalem. Umat dimohon setelah selesai acara ngerso dalem bersama para tamu jengkar
baru dipersilahkan meninggalkan gereja. Umat dimohon nanti yang ada di dalam gereja duduk di sebelah sisi timur dari jalan masuk utama, kunduripun pulangnya menuju ke arah timur, yang di sebelah barat kondurnya menuju ke sebelah barat. Setelah selesai perayaan Ekaristi dan berkat penutup, akan disediakan nasi berkat untuk semua umat, disediakan di tenda pintu sebelah timur gerbang dan tenda pintu sebelah barat gerbang. Mari kita bersama ikuti perayaan Ekaristi Suci ini dengan suasana batin penuh dengan sukacita untuk menghadap Tuhan. Nuwun. Suster, Bapak Ibu, Tuen Poros, Derek Sedoyo ingkang kinasih Gusti, ngaturaken sugeng sonten berkah dalem. Sonten menika kita badhe ngriyayaken pahargyan Ekaristi, riyaya Gusti Yesus Kristus nataning alam sawegung, sawiya sandalem Sri Sultan Hamengkubuwana kaping sedasa. Salami nderek pahargyan Ekaristi, kasuwun alat komunikasi, HP lan sanesipun, prayogi mboten dipun aktifaken langkung rumiyin. Pawartos pastoral paroki, Minggu 16 November 2023. Setunggal, kegiatan paroki salebetipun Minggu Ngajeng. Minggu 3 Desember 2023, wanci jam 8, ing pos kesehatan Gereja Ganjuran donor darah. Pendaftaran ing sekretariat paroki. Kali, woro-woro temanten, woro-woro kaping pisan, Yohanes Andi Pamungkas saking lingkungan Hatiko Stefanus Victorianus Warung Pring kalian Monica Priscilia Arumsari saking Gereja Kristen Jakarta. Woro-woro kaping tigo, Benedictus Novente Jawibawa saking lingkungan Sekale Santo Mikael Kaligundang kalian Aletia Ajeng Priskinanda saking Gereja Kristen Bengkulu. Ingkang priksa alanganipun sepatus matur dateng Romo Paroki. Tiga, kolekte minggu kapengker, kolekte kapisan, sedoso yuto pitung atus wolung doso sekawan ewu 600 rupiah. Kolekte kaping kali, wolung yuto 300 pitung doso 6.300 rupiah. Parkir gangsal yuto wolung atus pitung doso gangsal ewu rupiah. Kawan, pawartos sanesipun. Setunggal, panitia setunggal abad Gereja Ganjuran badhe mbangun museum Ganjuran. Mbok bilih wonten umat ingkang kagungan barang ingkang gegayutan kalian Gereja Ganjuran, candi utawi pabrik gendhis gundang lipuro, kasuwun nglaporaken dhateng panitia utawi sekretariat paroki. Kali, lingkungan ingkang dereng mendhet buku panduan sarasean Advent saged mendhet wonten sekretariat paroki kanthi gantos bea cetak 30.000 rupiah. Tiga, petugas liturgi Minggu Ngajeng Sabtu 2 Desember 2023 wanci jam 16 kur lingkungan Santo Mikael Kaligundang tatip lingkungan Santa Maria Siten Tengah wanci jam 18 kur lingkungan Santo Thomas Nopaten tatip lingkungan Santo Bartolomeus Banjarwaru. Minggu 3 Desember 2023, wanci jam 7.30, kur lan tatip wilayah Santo Yusuf Kretek. Wanci jam 17, kur lingkungan Yohanes Pemandi Karangmojo. Tatip lingkungan Santo Lukas Siten. Suster, Bapak Ibu, Tuin Poros Derek Sedoyo yang kangge nasing Gusti, saderengipun pargyan Ekaristi menika kawiwitan, sumangga kita sarengan nyembayangaken sembayangan litani tias dalem, KBKO buku kidung adi nomor 20.
Kunjung asma dalem Allah yang Rama, Sang Putra, Twin yang Roh Suci. Amin. Gusti nyun kawelasan, Gusti nyun kawelasan. Sang Kristus nyun kawelasan, Sang Kristus nyun kawelasan. Gusti nyun kawelasan, Sang Kristus kawula kalilana munjuk. Sang Kristus mugi nyembatanana panyun kawula. Allah yang Rama ing swarga, nyun kawelasan. Allah yang Putra panebusing donya, nyun kawelasan. Allah yang Roh Suci, nyun kawelasan. Trimulya ingkang linangkung Allah satunggal, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus putraning yang Rama ingkang langgeng, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus winangun ing yang Roh Suci, ing guwa karepanipun Sang Ibu kenya, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang tinunggalaken kalian sabdamnipun Allah, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang kaluhuranipun tanpa wasana, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus kayangan ingkang suci, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus kedhatonipun yang Maha Luhur, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus dalemipun Allah soka puraning swarga, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus parapen murup ing katresnan, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus penuh kasainan tuwin kamirahan, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus daya sawarnining kautamen ingkang boten kenging jinajagan, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang saklangkung pantes dipun unggul-unggulaken, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ratu saha puruking manah sadaya, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus anggen sedaya kawicaksanan saha seserepan, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang tinaliman ing Allah sakasampurnanipun sedaya, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang damel pirenaning penggalih dalem yang Rama, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang rinuban ing sih luberi kawula sedaya, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang dados pengajeng-ajeng para leluhur, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang saklangkung sabar so ageng kawelasanipun, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang mau sugih paring sih dateng saben tiang ingkang gadah panyuwun, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus tuwing gesang tuwin kasucian, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang dados lantaran pangruwating dosa kawula, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus tuwo ing cecamah, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang rempu margi saking katurjanan kawula, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus ingkang mituhu ngantos dumugining sedo, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus cinojoh ing waos, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus tuing sagunging panglipur, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus daya panggesangan kawula, somargining kawula tangi saking pecah, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus bisungsung pamartobat kawula, sawangsulipun katentreman kawula, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus bebantening para tiyang dosa, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus dununging karahayon ingkang gadah pengajeng-ajeng ing sampeyan dalem, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus pengajeng-ajengipun tiang ingkang pecahipun nunggil ing sampeyan dalem, nyun kawelasan. Tias dalem Sri Yesus kanikmataning para suci sedaya, nyun kawelasan. Cempening Allah ingkang biradusaning jagat, nyun sih palimirmo dalem Gusti. Cempening Allah ingkang biradusaning jagat, nyun sih paring dalem Gusti. Cempening Allah ingkang biradusaning jagat, nyun kawelasan dalem. Gusti Yesus ingkang lembahing penggalih so andhap asor, ugi manah kawula kaemperna kaliyan tias dalem. Swawi sami munjuk. Allah ingkang maha kuwasa tuwin langgeng, sumangga kawula aturi mriksani tiasipun putra dalem kinasih, so dateng pamuji tuwin patempahipun tiang dosa. Ingkang kaunjukaken tias wau ngarsa dalem, menapa malih mugi paring pangaksama dateng tetiang ingkang asih-asih nyuwun kawelasan. Karana asmanipun Sri Yesus putra dalem, ingkang kalian Gusti manunggiling yang Roh Suci, gesang tuwin mengku keprabon jumeneng Allah ing saklami-laminipun. Amin. Kunjing asma dalem yang Rama, Sang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.
Thank you.
ing asma dalem yang Rama, Sayang Putra, Tuwin yang Roh Suci. Gusti manunggalo silakan duduk. Yang Mulia Bapak Uskup Agung Semarang, Monsinyur Robertus Rubiatmoko, para Romo, saudari dan saudara yang berbahagia. Hari ini gereja merayakan Hari Raya Kristus Raja Semesta Alam, akhir dari tahun liturgi A, dan minggu depan kita sudah memasuki hari Minggu Advent yang pertama. Gereja memanggil kita untuk merenungkan Kristus sebagai gembala yang peduli, gembala yang penuh kasih, dan penuh engseh pangrengkuh. Sikap inilah yang perlu kita batinkan dalam hati dan kita upayakan sekuat tenaga pelaksanaannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Secara istimewa, perayaan Ekaristi hari Minggu ini kita rayakan bersama Yang Mulia Bapak Uskup Agung Semarang, Monsinyur Robertus Rubiatmoko. Kita ujubkan perayaan Ekaristi ini secara khusus dan amat agung, mendoakan dan mangayubagyo yuswa dalem 80 tahun, ngarso dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun, Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng K10, Suryaning Mataram Senopati Ingalogo Langgeng Ing Bawono Langgeng Ing Toto Panotogomo. Kita umat Katolik Yogyakarta sebagai bagian dari warga masyarakat di Daerah Istimewa Yogyakarta bersyukur dianugerahi oleh Tuhan pemimpin yang sungguh setia pada tanggung jawab dan semangat dasarnya, yakni Hamengku, Hamangku, dan Hamengkoni, untuk mewujudkan misi besar Hamemayu Hayuning Bawono, mengarahkan diri pada Sangkan Paraning Dumadi, dan juga membina diri untuk manunggaling kawulolan Gusti. Selain itu juga, ungkapan syukur ini diaturkan sebab ngarso dalem Sri Sultan Hamengkubuwono K10, demikian juga para leluhur pendahulu beliau berperan amat besar dalam perjalanan Gereja Katolik sepanjang kurun waktu, sehingga memungkinkan Gereja Katolik untuk selalu berusaha hadir dalam gerak kehidupan sosial kemasyarakatan dalam pelbagai segi kehidupan. Dalam buku yang berjudul Gereja dan Masyarakat dengan subjudul Sejarah Perkembangan Gereja Katolik Yogyakarta yang diterbitkan dalam rangka syukur atas Pesta Emas NKRI tahun 1995, Pater Jan Wijen mengatakan, ketika pada tanggal 10 Juni 1867, Yogyakarta terkena gempa bumi yang dahsyat, jauh sebelum tahun 2006, lebih dari 100 orang meninggal, gereja darurat roboh, Pastor Jan Baptis Paling tanpa kena lelah membantu korban-korban gempa bumi, dan kebaikan hati ngarso dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ke-8, Romo Paling bisa membeli sebidang tanah di dekat keraton, di mana tahun 1871 didirikan Gereja Santo Franciscus Saverius di Kitoloji. Dari situ, Pater Paling melaksanakan karyanya, memahami keadaan dengan baik dan tepat, berhubungan baik dengan pamong masyarakat, dan dibantu oleh para imam, salah satunya Pater Henricus van Driessche, bersama segenap umat melaksanakan karya cinta kasih cemerlang dalam kurun waktu hampir 35 tahun. Sejarah mencatat pula bahwa dari Yogyakarta muncul tokoh-tokoh nasional dan juga tokoh-tokoh gereja Katolik dalam kebersamaannya dengan tokoh-tokoh lain seperti Bapak I.J. Kasumo,
Monsinyur Adrianus Joyo Seputro, Bapak Justinus Kardinal Darmo Yuwono, dan masih banyak lagi deretan nama yang dengan mudah kita sebutkan. Demikian pula, kita diingatkan sejarah bagaimana perjuangan tokoh-tokoh Katolik dalam kesatuan dengan semua elemen bangsa mempertahankan kemerdekaan negara kita. Salah satunya adalah waktu Monsinyur Sugiyo memindahkan tempat kedudukannya sebagai uskup dari Gereja Gedangan Semarang ke Bintaran, serta pada waktu itu diadakan Kongres Ekaristi tahun 1939, syukur atas pewartaan karya misi, serta Kongres Umat Katolik seluruh Indonesia tahun 1949, semuanya diselenggarakan di Yogyakarta. Ungkapan syukur ini sekaligus juga diharapkan memberi suasana kebatinan yang sejuk di tengah masyarakat Yogyakarta yang segera akan memasuki masa kampanye elektoral di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Diharapkan doa-doa permohonan untuk terciptanya suasana sejuk dan damai dalam kontestasi pemilu 2024 yang akan datang dikabulkan Tuhan dan menjadi sukacita seluruh warga bangsa. Ungkapan syukur ini ditempatkan di Gereja Ganjuran yang amat kental dengan tradisi Jawa, baik suasana umat maupun rancangan arsitekturnya. Harapannya, seluruh umat Katolik diajak terus-menerus mendalami spiritualitas luhur budaya Jawa dalam arti seluas-luasnya. Budaya tersebut dimaknai sebagai keutuhan hidup manusia yang senantiasa berusaha memahami jati dirinya, kehidupannya di tengah masyarakat, dan kesatuannya dengan alam semesta. Dengan segala kompleksitasnya, kebudayaan tadi mewujud dan tampak dalam tindak tanduk, olah rasa, olah basa, olah pikir, dan olah kanuragan. Dengan kata lain, budaya merupakan cara umat manusia menampakkan jati dirinya yang sejati. Ungkapan syukur ini juga dimaksudkan untuk nderek menghaturkan apresiasi atas kepemimpinan ngarso dalem, yaitu tahta bagi kesejahteraan kehidupan sosial budaya rakyat. Tuhanlah yang menetapkan ngarso dalem sebagai pemimpin sebagaimana tertulis dalam kitab suci. Tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya, sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Gereja Katolik siap bersinergi dan berkolaborasi dengan semua kelompok agama dan masyarakat untuk mewujudkan renaisans Mataram, bahwa Mataram baru merupakan keistimewaan Yogyakarta di dalam kebhinneka tunggal ikaannya. Itulah identitas Jogja sebagai masyarakat mini Indonesia. Yang mulia Bapak Uskup, kami mohon berkenan melambungkan doa-doa bagi ujub permohonan ini dan berkenan memimpin Ekaristi ini. Para Romo, Bruder, Suster, Bapak Ibu, para kadang kang kinase, anak-anakku kang sutresno, saksampunipun kita mirengaken latar belakang pahargyan ing sonten menika, monggo kita sami nerasaken pangibadah menika kanthi ngaturaken kedunging ati. Amri kita sedaya tenemu pantes, angin kita sami nderek bujono kurban Ekaristi menika. Kita aturaken kedunging manah. Kawula ngageni ing ngarsaning Allah ingkang Maha Kuwasa, tuwin para sedherek sedaya, bilih kawula sampun nglampahi dosa srana gagasan, tetembungan, tindak tanduk, tuwin margi nglirwaken kewajiban, awit saking lepat kawula, saking lepat kawula, saking gunging lepat kawula. Pramila kawula nyuwun ing ngarsanipun Ibu Kenya Maria, para malaikat tuwin para suci, sarta para sedherek sedaya, kersa nyunaken ing asring Allah Pangeran kawula. Muga Allah kang Maha Kuwasa karso paring palimirmo lan pangapuraning dosa sarta nuntun kita marang urip langgeng. Amin.
monggo kita aturaken wujud mirunggan kita langkung-langkung kagem ngarso dalem ingkang ambal warso kaping ulung doso. Ayo podo munjuk. Allah ingkang mau kuoso tuin langgeng, ingkang ngersaaken nginggalaken samukawis wontening putro dalem, nataning alam sawegung, wonteno danganing penggalih, maringaken sedaya titah bebas saking panjajahaning dosa, so tansah ngabdi tuin memuji Gusti. Lantaran Gusti kawula Sri Yesus Kristus putro dalem, ingkang gesang tuin mengku keprabon, sareng kalian yang romo lan yang roh suci, cuma nengalah ing salami laminipun. Monggo kita mirengaken sabdo dalem Gusti. Pedian saking kitab Nabi Ezekiel. Mangkene sabdaning pangeran, aku dewe kang bakal golei lan gateake wedhus-wedhusku. Kaya dene pangon kang latake wedhus-wedhuse, sak mongso ana ing tengahe wedhus kang pating selebar. Mangkono anggonku arep golei lan ngumpulake wedhus-wedhusku kang sumebar ana ing ngendi-ngendi yen pinuju mendung lan peteng. Aku dewe kang bakal angon wedhus-wedhusku, aku kang bakal njeromake. Mangkono sabdaning pangeran. Sing ilang bakal ndak lari, sing pating selebar ndak kiring bali, sing tatu ndak blebet, sing loro ndak tambani, dene sing lemu lan santoso ndak jogo lan ndak ngon ing sak mestine. Kowe iku wedhus-wedhus pepantanku. Aku kang bakal dadi panengah antarane wedhus siji lan sijine, antarane sing gembel lan sing kacangan. Mekaten sabtu dalem Gusti. Thank you.
seger lan ayem uripe. Aku tinuntun ngambah dalan kang lempeng. Dan saking seratipun Rasul Santo Paulus ingkang kapisan dateng umat ing Korintus. Para sadulur, Sang Kristus sanyata wis wungu saka sedo, disiki kabeh sing wis mati. Awit pati teka jalaran wong siji. Semono uga tangi saka pati jalarane ya wong siji. Kabeh mati marga Adam. Mangkono uga kabeh bakal diuripake maneh marga Sang Kristus. Nanging manut gilirane dhewe-dhewe sing dhisik dhewe Sang Kristus minangka pembarep banjur ing dina rawuh dalem wong-wong liyane kagungan dalem. Wasana ing pungkasaning jaman Sang Kristus bakal masrahke keprabon ing ngarsaning Allah yang Rama. Sausé mbubarake sakeh pangreh, paprintahan lan panguwasa. Awit wis ditemtokake, Sang Kristus ngasta keprabon nganti mengsai teluk nyungkemi padha dalem. Dene mungsuh pungkasan sing bakal disirnakake yaiku pati. Lan yen kabeh wis katelukake marang Sang Kristus, Sang Kristus kang jumeneng yang putra uga bakal nungkul marang yang Rama kang nelukake sakabehe marang panjenengane supaya Allah jumeneng ngabehi ing samubarang. Mekaten sabda dalem Gusti. Sembahipun thank you.
Gusti manunggalo. Kalian kula sadaya. Bedian Injil suci anggitane Santo Matius. Matius bab selangkung ayat 3:1 dumugi 5:6. Nalika semana Gusti Yesus ngendika marang para murid mangkene. Samangsa putraning manungsa rawuh ngagem kamulyan lan ginarbek para malaikat, panjenengane bakal pinarak ing dampar kamulyan. Dene para bangsa bakal dikumpulake ana ing ngarsane lan dipilah-pilah. Kaya wedhus sing dipilah-pilah dening pangone, didhewekake sing gembel ana ing sisih tengen, sing kacangan ana ing sisih kiwa. Ing kono Sang Prabu bakal ngendika marang sing ana ing sisih tengen. Ngromereneo para binerkahan ing ramaku, tampanana warisaning kraton kang wis dicawisake marang kowe wiwit tanceping jagat. Awit nalika aku luwe kok caosi dahar, aku ngelak kok caosi unjukan, aku dadi wong monco kok caosi penginepan, aku kawudan kok caosi ageman, aku gerah kok tilii, aku ana ing pakunjaran kok sowani. Lan para utama bakal caos wangsulan, Gusti rikala menapa kawula sumerep Gusti keluwen kawula caosi dahar, utawi kasatan kaula caosi unjukan. Kala menapa sumerep Gusti dados tiang monco kaula aturi pasipengan, utawi kawudan kaula caosi ageman. Utawi malih kaula sumerep Gusti gerah, utawi wontening pakunjaran lajeng kaula sowani. Dene Sang Prabu bakal paring wangsulan, kowe dak belakani. Apa sing wis kok tindakake marang salah sijine sedulurku kang asor popo iki, iku kok tindakake marang aku. Tumuli Sang Prabu ngendikani kang padha ana ing sisih kiwa, minggato saka ngarsaku wong kena musibat menyang geni langgeng kang wis dicawisake kanggo setan sak begondale. Awit nalika aku luwe ora kok caosi dahar, aku ngelak ora kok caosi unjukan, aku dadi wong monco ora kok aturi penginepan, aku kawudan ora kok caosi ageman, aku gerah lan oning pakunjaran ora kok sowani. Wong-wong nuli nyuwun priksa, Gusti rikala menapa kawula sumerep Gusti keluwen, utawi kasatan, utawi dados tiang monco, utawi kawudan, utawi gerah, utawi malih wonten ing pakunjaran kawula mboten tetulung. Dene Sang Prabu bakal paring wangsulan, apa kang ora kok tindakake marang salah sijine sedulurku kang asor popo, iku ya ora kok tindakake marang aku. Lan wong-wong mau bakal mlebu ing paukuman langgeng, dene para suci mlebu ing urip langgeng. Rahayu wong kang uripe salaras karo sabda dalem lan ngugemi dawuh-dawuh dalem. Sabda dalem menika dalem kasunya.
Para Romo, Bruder, Suster, Bapak Ibu, para kadang kinase lan anak-anakku Kang Sutrisno, sugeng sonten berkah dalem. Kados pundi kabaripun? Sae sedaya sehat. Kepanasan. Sawetawis nggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten awit swanten kula rada grok-grok sithik. Sasampunipun 6 dina ngungkut melu nderek tepas wonten Solo, wonten Semarang, wonten Muntilan lajeng dados mekaten nika. Nggo alasan ra iso nyanyi. Para kadang kang kinasih, dinten menika kita sesarengan kalian pasaman suci saindenging donya kita sami mahargya riagung Gusti Yesus nataning alam sawegung. Wausan-wausan ingkang sampun sami kita pireng sesarengan mratelakaken bilih Gusti Yesus Kristus jumeneng nataning jagat ingkang wicaksono lan ambek welas. Ambek welas dalem menika dipun gambaraken dening Nabi Ezekiel wonten ing wausan ingkang sepisan. Minangka pangen utawi gembala ingkang saestu ngrengkuh ngayomi gemateni lan ngopeni mendo-mendanipun. Dipun andharaken nalika mendo-mendo dipun umbar ing pasuketan supados sami patos tetedan. Panjenenganipun tansah mulataken. Mulataken nika napa nggih? Mulake mirsani ngematke ngetutke. Kados sampeyan kula mulatke niki, mulatke ndelok boko siji okae wong ireng-ireng kae wong endi meneh undi kretek kae ana sing jarum macem-macem nggih mulatke mirsani boko siji kanthi tumemen lan dipun gatosaken setunggal mboko setunggal. Lan gatosaken dateng pundi papanipun anggenipun nyenggut lan samangke anggenipun belajar. Nalika sampun wiwit peteng utawi surup utawi menawi wiwit mendung mendo-mendo dipun padosi dipun kempalaken lan dipun giring mlebet dateng kandang ngantos daya aman. Kenging menapa nek wis peteng kok dikumpulke dilebokke ning kandang. Awit wedhus menika menawi sonten peteng biasane bingung golek dalan ra ngerti dalan mbak-mbek. Mbak, Mbek, Mas macem-macem. Bingung ra ngerti dalan. Lan nek mendung ugi lajeng dipun kempalaken supaya aja nganti mengkonek jido udan kudanan wusananipun masuk angin. Kathah nggih wedhus sami masuk angin nggih. Nek kudanan ra garing-garing apa meneh rambute wulune tebel dadine masuk angin. Nek masuk angin kembung usanane mung di bleh. Menawi wonten ingkang ical katriwal boten dipun tilar mekaten kemawon. Kosok wangsulipun dipun padosi. Ingkang pating selebar dipun kumpulaken dipun giring wangsul. Lan ingkang tatu utawi ingkang terluka dipun blebet ditaleni diobati ingkang sakit dipun tambani ngantos mantun menika gambaraken asih tresna dalem Gusti minangka pangen ingkang saestu krengkuh ngayomi gemateni lan ngopeni kita mendo-mendo dalem lan menawi wonten ingkang lemo boten dipun cati, boten dipun fragat, dipun beleh, nanging dipun jageni, supados boten dipun mongso dening kewan galak, utawi dipun colong tiang sanes. Kabeh dilindungi, kabeh diopeni, kabeh digemateni.
Sedaya wau nggambaraken bilih Gusti Yesus minangka nataning alam sawegung saestu ngrengkuh ngayomi ngopeni lan ngebateni kita sedaya minangka umat pilihan dalem minangka mendo-mendo dalem ingkang dipun tresnani. Panjenenganipun boten badhe nilar lan nglelerakan negakaken umat dalem ingkang dipun kasihi. Sedaya tanpa pilih-pilih tansah dipun gatosaken amri sami mlebet slamet sami slamet lan rahayu. Kados ingkang dipun ngendikaken dening Rasul Paulus wonten ing waosan ingkang kaping kalih. Kabeh bakal diuripi. Kabeh bakal diuripake maneh marga Sang Kristus nanging manut gilirane dhewe-dhewe. Sing dhisik dhewe Sang Kristus minangka pembarep banjur ing dina rawuh dalem wong-wong liyane kagungan dalem. Sedaya dipun slametaken. Sedaya dipun tuntun amrih nampi karaharjan sejatos. Angin dalem Gusti Yesus ngrengkuh gemateni lan ngopeni kita saestu tanpa timbang-timbang. Krono kartresnan dalem ingkang tanpa wates menika panjenenganipun rila pasrah diri lan ngorbanaken diri ngantos seda sinalip amri kita mendo-mendo dalem samio manggih slamet lan rahayu. Menika mujudaken kanugrahan ingkang saestu ageng tumrap kita sedaya mendo-mendo dalem ingkang kadang-kadang mursal, ingkang kadang-kadang melajar, ingkang kadang-kadang ngilang, malah keporo melajar boten nate wangsul malih. Para kadang-kadang kinasih, semantan ageng lang lebet katresnan dalem Gusti dumateng kita sedaya. Pramila menawi panjenenganipun sampun karso ngorbanaken diri sawetahipun namung kangge slamet lan rahayu kita. Sampun sakmestinipun menawi kita ugi sami ngudi kangge males katresnan dalem Gusti srana nresnani sacara tulus lan welas asih sanak sedherek kita, tangga tepalih kita, langkung-langkung ingkang sami mbetahaken kawigatosan kita. Sing cilik, sing ringkih, sing melarat utawa miskin, sing ingkang dipun singkiraken lan boten dipun anggap dening masyarakat sakiwa tengenipun. Istilah ingkang sampun biasa kita anggih inggih menika KLMTD. Kecil, lemah, miskin dan difabel. Sing cilik, sing ringkih, sing keserakat melarat, sing tak singkirake lan boten kaanggep dening masyarakat. Menika sedherek-sedherek kita ingkang betahaken kawigatosan mirunggan saking kita sedaya. Wawasan Injil dinten menika mratelakaken sinten kemawon ingkang samangke binerkan dening Gusti Sang Nata lan badhe dipun keparengaken nampi nugraha gesang langgeng. Gusti ngendika kanthi wela-wela mekaten. Monggo sami kita simak sawetawis. Moro mreneo poro binerkaning yang romok yang ramaku, tampanono warisaning kraton kang wis dicawisake marang kowe wiwit tanceping jagat. Awit naliko aku luwe kok caosi dahar, naliko aku ngelak kok caosi ujuan, naliko aku dadi wong monco kok caosi panginepan, naliko aku kabudan kok caosi ageman, naliko aku gerah kok tilii, aku ono ing pakunjaran kok sowani. Kowe ndak belakani opo sing wis tok kok tindakake marang salah sijine sedulurku kang asor popo iki, iku kok tindakake marang aku. Padha katengan nasih kanthi sabda dalem menika Gusti badhe mratelakaken, badhe ngemungaken pilih sinten kemawon ingkang badhe kaparingan nugraha gesang langgeng. Inggih menika sinten ingkang nggadahi kawigatosan dateng tiang sanes langkung-langkung ingkang sami kacingkrangan, ingkang sami ngalami kasusahan, ingkang sami ngalami kangelan ing urip. Pramila kados dene Gusti Yesus jumeneng nata
ingkang tansah ngrengkuh ngayomi gemateni lan ngopeni kanthi ambek welas asih. Monggo kita sami andum welas asih srana ugi ngrengkuh ngayomi gemateni lan ngopeni langkung-langkung sanak kadang kita tonggo tepalih kita ingkang sami betahaken kawigatosan. Kula kinten ing papanangan kita sami gesang sarangan ing tengah masyarakat tansah wonten kemawon sanak sedherek kita ingkang betahaken pitulungan. Mbuh mergo ora duwe pangan, mbuh mergo ora duwe duit, mbuh mergo nyerandil sandangane, mbuh mergo sakit, mbuh mergo disingkirke wong liya, macem-macem alasan ingkang murukaken tiang sangat betahaken kawigatosan kita minangka sesami. Pramila para kang kinasih, pahargian riyagung Gusti nataning alam sabagung menika ngajak kita sedaya amrih kita nyonto Gusti Yesus ingkang tansah gagungan manah ingkang ambek welas, manah ingkang tansah ngukup gemateni tiang sanes amrih sami wulujeng sami selamat selami rahayu. Kejawi saking menika ing titiwanci ingkang mirunggan menika, monggo kita sami muju atur sembah nuwun ing arsa dalem Gusti. Dene kita masyarakat Ngayogyakarta Adiningrat sampun pinaringan satunggaling nata ingkang ugi tansah ngrengkuh ngayomi ngemateni lan ngopeni umat dalem kanthi welas asih, kanthi penuh welas asih. Inggih menika ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengku Bawono ingkang jumeneng kaping sedasa. Kita saestu binerkahan krana pinaringan pemimpin ingkang kados pekaten menika. Kita sesuwunaken dumateng Gusti amring ngarsa dalem saestu tansah linuberan ing sih kasusantan, ing sih kawicaksanan, nugroho kasarasan, lan ugi yuswa panjang, saengga kepareng samangke mangreh utawi pemimpin rakyat Ngayogyakarta Adiningrat mliginipun nuju dhateng masyarakat ingkang tansah guyub rukun ayem tentrem lan karto raharjo. Menika ing dados pangajap kita sedaya pahargyan syukur ing sonten menika sinarengan panyuwunan amri samangke ngarso dalem saestu binerkan dening Gusti lan dados pemimpin ingkang saged ngarahaken kita sedaya nampi kanugrahan gesang langgeng nggih wonten ing donya menika lan ing swarga. Pramila monggo ing titi wanci ingkang mirunggan menika kita sami mendel sekedap kangge ngaturaken panyuwunan kita ing asal dalem Gusti amri saestu kita sedaya umat dalem tansah rinengkuh kanthi sae lan ugi ngarsa dalem samangke tansah pinerkan dening Allah Kang Maha Suci. Mugi linuhurna Allah Yang Rama, Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kasing lebu kuasa menika sarta salam lan menipun. Semoga kita lajengaken nanggapi sabdo dalem Gusti serono nginggalaken iman kapitatusan lan sembayangan umat. Kawula pitados ing Allah Rama Sang Maha Kuwasa ingkang nitahaken bumi langit saha ing Kanjeng Gusti Yesus Kristus putra dalem undanganing Pangeran kawula ingkang kagarba tiring kuwasaning Yang Roh Suci miyos saking Ibu Kenya Maria kagarba nandhang sangsara nalika jamanipun Pontius Pilatus saka pendhang seda sarta kasareaken tedhak dhateng papan pangentosan tigang dintenipun wungu saking seda mekra dateng swarga
pinarak satengah dalem Allah Romo Sang Maha Kuwasa. Saking ngriku badhe rawuh ngatiri para tiyang gesang utawi pejah. Kawula pitados ing Yangro Suci, pasaman Katolik ingkang suci, lan panunggiling para suci, pangapunten dosa tangining badan so gesang langgeng. Amin. Ayo padha munjuk ing ngarsa dalem Allah nataning alam sawegung lan sumbering karahayon jati. Gusti nataning alam sawegung, mugi karso ngamping-ampingi, berkahi para rohaniwan lan biarawan-biarawati. Amre samyang uti gesang miturut Injil, soho tansah asemangat ngabdi ngladosi kanthi blobo. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyebatanono panyuwun kawula. Gusti nataning alam sawegung, mugi para pangarsaning nagari katuntuna ngupati tata tentrem karta raharjaning masyarakat. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyebatanono panyuwun kawula. Gusti nataning alam sawegung, keparenga ingkang sami nandhang sakit pinaringana saras, dene saumpami dereng sarah sesakitipun, mugi katunggilna kalian sangsara dalem Sang Kristus. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyebatanono panyuwun kawula. Kagem ngarsa dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng kaping sedasa. Gusti nataning alam sawegung, mugi karso ngayomi paring kesehatan lan karaharjan. Amrih tansah pinaringan gangsar anggenipun Hamengku, Hamangku, lan Hamengkoni masyarakat adil makmur toto tentrem karto raharjo. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyebatanono panyuwun kawula. Gusti nataning alam sawegung, mugi berkahono kawula ingkang niat mbangun jagat enggal ingkang penuh katresnan. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyebatanono panyuwun kawula. Kita wening sawetawis, kita aturaken panyuwunan kita wonten ing manah kita piyambak-piyambak. Kawula nyuwun. Gusti mugi nyebatanono panyuwun kawula. Gusti Allah Rama langgeng Maha Kuwasa, putra dalem dipun jumenengaken nataning alam sawegung. Mugi pitados so ngantu-antu rawuhipun kawula sami kepareng derek bangun jagat enggal ingkang asung kalunggaran gesang langgeng sae sak mangke so ing sak lami-laminipun. Thank you.
Podho nyuno perseduluran mricaosan iki pantes nampiyo dening Allah Rama kang Maha Kuwasa. Ambil mikunan dahu merapal kiri, suka semanggal menjalan dengan kuil. Gusti, kau lo ngunjuhakan besung-sung pepule umat, kalian nyuwun, mukis doyo pongso pinaringono nugraning karukunan tuwin katentreman, lantaran Sang Kristus, Gusti kau lo. Gusti manunggalo. Dot mengot lalu sawat ayo pada munjo sembah nuwun konjo ing pantes lan prayogi tuwin asung rahayu kawula wonten ing pundi-pundi tansah munjuk sembah nuwun ing asa dalem Gusti Rama ingkang Maha Suci Allah ingkang Maha Kuwasa tuwin langgeng awit putra dalem untang anting Gusti kawula Sri Yesus Kristus sampun cinebadan kanthi penuh kapingahan jumeneng Imam Agung lan Pangeran Alam Sawegung supados srana caos kurban murni kurban katresnan wonten ing altar ing pamendangan ngleksanani panebusaning umat manungso lan panjenenganipun ugi badhe ngunjukaken sedaya ingkang tumitah ing ngarsa dalem Yang Rama Yang Maha Luhur samangsa sampun winengku ing panguwasa dalem dados kraton ingkang langgeng lan rambai kraton ing kasucian tuwin nugroho kraton ing keadilan, katresnan tuwin katentreman. Pramila sesarengan kalian para malaikat ben malaikat agung, kalian para suci isining swarga mulya, kawula sami ngitung puji panuwun agung, tanpa kendhat ngalembono.
Gusti tu suci sarto jumeneng sumbering sedaya kasucian ingkang menika panyuwun kawula mugi karso nujiaken bisungsung menika mawi berkahing roh dalem amber esuk dados salira lan roh dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Gusti Yesus nalika badhe pasrah sangsara saking karso dalem pribadi mundut roti sarto munjuk sembah nuwun roti dipun juwil-juwil dipun paringaken dhateng para murid kalian ngandika padha tampanono iki lan padha dipangan awit iki saliraku salira kang dikurbanake kanggo nglakui kowe. Mekaten ugi bakdo pujono Gusti Yesus mundhut tuwung sarta munjuk sembah nuwun malih tuwung dipun paringaken dhateng para murid kalian ngandika padha tampanono iki lan padha diombe awit tuwung iki sirahku raing prajanjian anyar sarta langgeng rah kang dituntasake kanggo nglapi kowe lan wong kabeh minangka pangapuraning dosa iki padha tindakno kanggo ngiling-iling marang aku. Ngeti seto sawunipun putra dalem kawula sami ngujuaken rejekining gesang sarta tunging kawilujengan minangka atur panuwun jer Gusti sampun marengaken kawula sami sowan ngibadah wonten ing griki kejaya menika kawula sami nyuwun mugi kawula ingkang sami nderek manunggil ing salira tinrah dalem Sang Kristus dipun kemalo dados umat dalem dening Yang Roh Suci. Duh Gusti, kawula aturi berkahi pasamuan dalem ingkang sumebar ing saklumahing bumi. Keparenga kawula sami mindak-mindak tresna manunggil kalian Santo Bapa Fransiskus, saha Rama Uskup Agung Robertus, tuwin para imam, diakon, rohaniwan lan sedaya ingkang martosaken sabdo dalem. Mugi kersa melasi sanak sederek kawula ingkang sampun sami tinimbalan kanthi pengajeng-ajeng badhe gesang malih so sedaya kemawon ingkang sampun sami kapundhut kanthi sih kawelasan dalem mugi katampiya ing sunaring pepadang dalem keparenga sami ngasuh kanthi tentrem wonten ing pangayunan dalem. Panyuwun kawula mugi Gusti kersa paring kawelasan dhateng kawula supados saged pantes nderek ngraosaken gesang langgeng sarta memuji tuwin ngluraken Gusti sareng kalian Ibu Kenya Maria ibune Allah Santo Yusuf garwa dalem
para rasul tuwin para suci sedaya ingkang wiwit kina mila kinase ing Gusti lantaran Sri Yesus Kristus Putra Dalem. Inggih lantaran Sang Kristus sareng kalian Sang Kristus nunggiling Sang Kristus pun manunggiling Yang Roh Suci sagung pagrumatan pun kamulyan punjeng ngarsa malah Yang Romo ingkang Maha Kuwasa ing salami laminipun. Suawi sami muncul awet saking piwulang dalem Gusti kawula kepareng muncul. Saking sakadaing piyawon dene manah nyuwun tentreming wekdal samangke supados kandise pitulungan dalem kawula resih saking dosa tebih saking kudu rencana tansah ngantu-antu kamulyan tuwin rawuh dalem Sang Pamarta Sri Yesus Kristus. Amen. Tuhi langsanto, namu keprabang, namu mas, tuin kamu. Tentreman dalem Gusti tansah manunggal. Moga sami asung katentreman dateng sesami kita. Thank you.
Poros dulur kang kinasih, yo iki cemening Allah kang biratusan ing jagat, rahayu kang tinimbalan derek bujono dalem. Gusti sampun pada sampun rawuh, nang latur ing ngantos sepuh rawuh kang barisa. Saliro twin rah dalem Gusti. Thank you.
Para sedulur kang kinasih, monggo sak sampunipun kita nampi salira tumindak dalem Gusti. Kita ngaturaken panuwun dhateng Gusti lan nyuwun samangke kita saged ngayahi tugas timbalan kita. Suwawi sami munjuk. Gusti kawula sampun kepareng nampi dhaharan ingkang jalari kawula kalis ing pejah. Samuyuk sembah nuwun dene saged mbangun miturut netepi dawuh dalem Sang Kristus Srinata. Ingkang kawula suwun mugi ing tembe kawula kepareng gesang langgeng wonten ing kratoning swarga nderek Sang Kristus Sang Nata Mulya ingkang gesang pun mugi kepraton ing salami laminipun. Amin. Para kadang-kadang kinasih, monggo kita pungkasi bagian dikasih menika srana nyuwun berkah dalam Gusti. Lan sak sampunipun para kadang tetep lenggah wonten gereja menika kangge nampi rawuhipun Bapak Sri Sultan. Gusti manunggal muka para sedulur tansah binarkan dening Allah kang maha kuwasa Yang Rama, Sayang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Kanthi mekaten bagian Ekaristi, sampun paripurna. Monggo matosaken sih kawelasan dalem Gusti. Monggo lenggah. Mas Pri, nanti selaya akan dilanjutkan dengan masuknya sinuwun. Romo-romo dengan Bapak Uskup akan ganti kasula dulu supaya lebih bebas nanti. Umat silahkan untuk tetap menunggu dengan hadirnya Sri Sultan Katuran Lenggah.
paripurna sampun. Pahargyan bujono ekaristi suci. Atur syukur umat tias dalem Sri Susingkang mo suci. Umat Katolik Daerah Istimewa Yogyakarta, Keuskupan Agung Semarang, ingkang dipun pangarsani dening Bapak Uskup Monsinyur Robertus Rubiat Moko Projo, kadherei dening Romo Fikep Kevikepan Jogja Barat, Romo Fikep Kevikepan Jogja Timur, Poro Romo Konslebran, Pundherei Poro Romo, Poro Suster, Poro Bruder, Poro Frater, dalah Poro Umat Kakung Sumono Putri, sae ingkang nderek wontening mandolo lan salebeting gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran, ugi ingkang anderei lumantar online live streaming wontening pundi papan. Pahargyan bujono ekaristi suci kangge atur panuwun lan ngaturaken syukur mangayu bagyo pujiastuti pengetan wiyosan ngarso dalem ingkang kaping 80 taun krono berkah dalem Gusti lumeber kaparingno dateng ngarso dalem tansau luhur asmo dalem sugenging saliro dalem panjange yuswa dalem luhuring keprabon dalem kuncoro kemah ripah loh jinawi kerto rah harjo kraton dalem milo saking meniko paripurno pahargyan bujono ekaristi suci sonten ari puniki ing gereja Ganjuran badhe angadani sugengan sesarengan kalian ngarso dalem ingkang tedhakipun dipun dherekaken garwa prameswari dalem Gusti Kanjeng Ratu Hemas dalah ugi sekar kedatoning kraton Mataram Ngayogyakarta Hadiningrat putri dalem Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi Hamemayu Hayuning Bawono Langgeng ing Mataram. Miyang para tamu ingkang sampun kepareng lenggah samangke nderekaken ngarso dalem panjenenganipun Bapak Nuryadi anggota lan ugi ketua DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta. Ibu Esti Wijayati, DPR Pusat. Bapak Suwondo Nainggolan, beserta istri, Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta. Jajaran Forkompimda Daerah Istimewa Yogyakarta. Bapak Bupati Bantul, Ibu Andriana Wulandari, anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta, segenap para tamu hadirin yang tidak bisa kami sebut
satu persatu. Milo wayaing mong sokolo, dumawah titilaksono, menggah acoro sugengan, wiyosan dalem, ngarso dalem, sampean dalem, ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwono, ingkang jumeneng ko sedoso, suryaning Mataram, senopati ing ngalogo, langgeng pawono langgeng, langgeng ing toto panotogomo, ing kraton Ngayogyakarta hadiningrat, gungan mugyo ngarso dalem, kadherekaken buratu Gusti Mangku, dalah sanjaning para tamu, jengkar saking papan pilenggahan, tedak tumuju aning salebeting gereja Kanjuran. Semangga. Prasasat linobonging penggalih, suko amawarto suto, tumanduk dawek hamemangun bujo, lerpindo karo baneng sih sinanding kastupo manik. Kajaraning penggalih Monsinyur Robertus Rubiat Moko, dalah poro romo, suster, bruder, prater lan poro umat sedoyo, tuping uningani tedak rawuhipun ngarso dalem, pun dereaken garwo prameswari dalem, Gusti Kanjeng Ratu Hemas, putri dalem Sekar Kedatoning Kraton Mataram Ngayogyakarta Hadiningrat, Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi Hamemayu Hayuning Pawono langgeng ing Mataram. Para tamu ingkang sinudarsana luhuring budi, ngarso dalem tedak aning gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Kanjuran. Sugeng rawuh, sugeng tedak ngarso dalem, pingah gambiraning manah, tedak ngarso dalem, kadherekaken garwa prameswari dalem, putri dalem, sentono dalem, dalah poro tamu kagung Sumana Putri ing Daerah Istimewa Yogyakarta, pangemban pangbatik projo niang satrianing negari, mandhapipun ing Kabupaten Bantul, tedak ngarso dalem ingkang kadherekaken garwa prameswari dalem, miyang putri dalem Sekar Kedatoning Kraton Mataram Ngayogyakarta, lenggah kaampingan Monsinyur Robertus Rubiat Moko, dalah Bapak Ketua DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Kapolda, Ibu Esti, Bapak Bupati Bantul, dalah jajaran tamu undangan Kakung Sumana Putri sedoyo. Prasasat linobonging penggalih
Sukamawarta Suto Pindo Kajugrugan Wukir Sari Kabenan Segan Tening Madu. Bingahipun Monsinyur Rubiat Moko, Romo Fikep, Poro Romo, Poro Suster, Bruder Frater lan Umat Sedoyo. Boten saged kapratelakaken wontening maduning basa. Ngarsa dalem caos pasugatan wujud tondo asung swagata. Pambagyarjo sugeng rawuh kinanti beksan sekar pujiastuti. Katur ngarsa dalem Buratu Gusti Mangku lan sanjaning sagung para tamu. Sekar pujiastuti. Katur semangka. Nes
beksan Sekar Pudiastuti kaparagani dening OMK Orang Muda Katolik ing Gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran saya pambekso ugi waranggonolan krawitan. Karso dalem ingkang satu huminulyo Guratu Gusti Mangku dalah sanjaning para tamu. Wedar wiyastondo atur syukur lan panuwun umat Katolik Daerah Istimewa Yogyakarta Keuskupan Agung Semarang badhe kababar wiyosing pangandikan yektos minangka wakil saking umat kepareng Bapak Uskup Monsinyur Robertus Rubiatmoko paringipun pangandikan atur panuwun lan pinuwun rawuhipun ngarsa dalem Bapak Monsinyur Robertus Rubiatmoko Pandayasworo papan kasumanggaaken sumangga. Ingkang sanget kawula urmati, kawula pundi-pundi lan kawula tresnani, inggih ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng kaping sedasa, Gusti Kanjeng Ratu Mas, Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi, ingkang sami kawula urmati, jajaran Forkompinda DIY lan Kabupaten Bantul, para tamu undangan lan sedaya umat ingkang kinasih ing Gusti, sugeng sonten berkah dalem. Ing titi wanci ingkang sanget mirunggan menika, kawula minangka wakilipun umat Katolik ing Keuskupan Agung Semarang, mliginipun ingkang sami manggen ing Provinsi DIY, ingkang sepisan ngaturaken sugeng ambal warsa wiyosan ingkang kaping 18 dumateng ingkang sanget kawula bekteni lan tresnani inggih ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng kaping sedasa kawula sami nyuwun ing ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung mugi ngarsa dalem tansah linuberan ing berkah dalem Gusti pinaringan sih kasusantan pinaringan sih kawicaksanan nugroho kasarasan sarto yuswa panjang saingga samangke kepareng mimpin rakyat Yogyakarta ngayu Jakarta adiningrat meniko nuju dateng masyarakat ingkang guyub rukun ayem tentrem lan karto raharjo. Ngarso dalem ingkang sanget kawula pundi-pundi. Kawula umat Katolik mliginipun ing kepikepan Yogyakarta Barat lan Timur. Saestu bombong lan mongkok dene dipun paringi wekdal lan kesempatan kangge mahargya lan nderek mangayubagya dinten ambal warsa wiyosan ngarso dalem. Wonten ing gereja Hati Kudus Yesus Ganjuran menika. Menika mujudaken kesempatan ingkang sangat istimewa. Sangat mirunggan. Dene kawula umat Keuskupan Agung Semarang mliginipun umat Katolik ing Ngayogyakarta saged sesarengan munjuk atur sembah sewu nuwun ing ngarsa dalem Gusti Allah. Awit sampun pinaringan satunggaling pimpinan ingkang tansah ngrengkuh, ingkang tansah ngayomi, ingkang tansah gemateni lan ngopeni kawula masyarakat Ngayogyakarta atiningrat
kanthi penuh asih tresna khususipun kawula umat Katolik ing mriki. Kawula umat Katolik ing Kuskupan Agung Semarang mliginipun ing wilayah Provinsi DIY saestu ngraosaken kados pundi ngarsa dalem tansah nggatosaken kawula umat Katolik kanthi tulus lan penuh ing katresnan. Menawi kita tingali sejarah lampahipun Paseman Suci ing Ngayogyakarta ing Kuskupan Agung Semarang malah keporo ing Indonesia, mboten ate kendhat tansah jinengkuyung dening Kasultanan ing Ngayogyakarta Adiningrat menika. Pramila kami kawula sami ngraosaken bilih ngarsa dalem sinuwun selalu ada bersama rakyat dan untuk rakyat. Satunggaling sikap lan semangat ingkang kangge kawula sedaya damel ayem, tentrem lan guyubaken menika sanget kawula raosaken. Pramila kepareng kawula sami matur bilih ngarsa dalem selalu ada di hati kami umat Katolik. Lan kawula ugi tansah siap siaga, siap sumadiya kanthi gumolonging manah kangge nyengkuyung menapa ingkang sae ingkang ngarsa dalem penggalih lan ugi tindakaken. Langkung-langkung kekayutan kalian semangat hamengku, hamangku lan hamengkoni kangge mujudaken misi agung dalem nggih menika hamemayu hayuning bawana. Supados samangke sedaya titah tumuju sangkan parang dumadi lan kanthi mengaten saestu kelampahan manunggaling kawula lan Gusti. Ngarsa dalem ingkang sanget kawula pundi-pundi lan kawula tresnani. Kangge mungkasi atur kawula ing dinten menika sepisan malih kawula wakilipun umat ing Kuskupan Agung Semarang. Pisan malih ngaturaken nderek mangyubagya nderek bingah ambal warsa wiyosan ingkang kaping 8. Lan kawula matur nuwun sanget awit asih tresna kawigatosan lan sedaya ingkang sampun dipun paringaken dumateng masyarakat mliginipun dumateng kawula umat Katolik ing Ngayogyakarta Adiningrat. Kawula bombong, kawula mongkok pinaringan ngarsa dalem kangge pimpinan kawula sedaya. Mekaten matur nuwun lan Gusti tansah paring berkah. Wios wedaring pangandikan Monsinyur Robertus Rubiatmoko lantip toing panggraito minongko badal wakil saking umat Katolik Keuskupan Agung Semarang mliginipun ingkang manggen wontening Daerah Istimewa Yogyakarta kaaturaken sembah nuwun dhateng Monsinyur Robertus Rubiatmoko. Dene ingkang saklajengipun mugiyo saderengipun kita sesarengan badhe anampi sabdo pangandika ngarsa dalem tandha lan wujud cehna tresna Monsinyur Robertus Rubiatmoko umat Katolik wontening Keuskupan Agung Semarang mliginipun ing Daerah Istimewa Yogyakarta cihno tondo tresno badhe kaaturaken Monsinyur kunjuk wonten ngarsa dalem sumangga. Cecaos tondo tresno umat Katolik Keuskupan Agung Semarang lan umat ing Daerah Istimewa Yogyakarta.
terlalu rapat. Binuko cecaos umat Katolik pun tampi ngarso dalem. Ngarso dalem ingkang kawula pundi-pundi, menika mujudaken replika saking tongkat kegembalaan Kauskupan Agung Semarang ingkang dipun warisaken wiwit Bapak Kardinal Justinus Darmo Yuwono. Menika gambaripun inggih menika peksi pelikan ingkang nyucuk paruhipun supados medal rah. Lan samangke rah menika dipun tedhi dipun ombe dening anak-anakipun saehingga peksi anak-anakipun menika sami saged gesang lan boten pecah amargi kaluwen. Menika nggambaraken pimpinan ingkang tansah kerso kangge ngorbanaken diri kangge rahajeng lan slametipun rakyatipun umatipun. Matur nuwun sanget. Ingkang sak lajengipun yekto singkeng sampun kaantu-antu dening sanjaning poro umat lan poro tamu wios wedaring sabto pangandiko ngarso dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng ko sedoso suryaning Mataram senopati ing ngaloko langgeng pawono langgeng langgeng ing toto panotogomo ing kraton Ngayogyakarta Hadiningrat sabdo pangandiko ngarso dalem gungan jengkar saking papan pilenggan tedak tumuju pandayasworo podium gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran semonggo ngarso dalem tepuk tangan kagem ngarso dalem. Kula saderengipun nyuwun pangapunten kayan Bapak Kardinal. Kula matur mawi bahasa Indonesia, Monsieur. Yang saya hormati Bapak Uskup Keuskupan Agung Semarang, Monsieur Robertus Rubiat Moko PR, yang saya hormati Vikep Yogyakarta Barat Romo AR Yudono Suwondo, yang saya hormati Pastor Paroki Romo
Remundus Sugihartanto, PR. Yang saya hormati para jemaat Gereja Kudus Tuhan Yesus Ganjuran. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD, Bapak Kapolda bersama Bupati Bantul, yang saya hormati Bapak-bapak para Forkopimda, baik Kabupaten Bantul maupun Provinsi DIY, yang saya hormati pula. Semogalah kedamaian, keberkahan, dan rahmat Tuhan Yang Maha Esa senantiasa menyertai kita semua. Di antara gemerlap doa, saya sungguh merasa berbahagia untuk dapat hadir di pelataran suci ini dalam rangka merayakan karunia usia yang telah mengalir selama 80 tahun. Dalam mensyukuri kebahagiaan ini, diharapkan juga mengandung makna. Untuk itu, keberadaan lentera rohani ini, marilah kita menumpahkan syukur kepada Tuhan Sang Kuasa Cipta dan penghormatan pada damainya kehidupan sebagai anugerah terbesar manusia. Para jemaat sekalian, dalam renungan mendalam tentang makna hidup, kita dihadapkan pada pertanyaan esensial. Mengapa kita ada di dunia ini? Pertanyaan ini sejatinya terjalin secara linier dengan falsafah moral Sangkan Paraning Tumati yang menjadi uguman hidup saya. Bagi saya, tiap detik yang mengalir dalam perjalanan hidup adalah bab yang tercipta untuk diisi dengan kebijaksanaan dan kebajikan. Setiap belian waktu menjadi panggung bagi pikiran-pikiran yang berkilau oleh kearifan. Dan setiap tindakan menjadi lukisan yang tertoreh warna-warni kebaikan. Tidak hanya untuk diri sendiri, tapi juga untuk seluruh jagat raya ini. Dalam dunia fana ini, harmoni dan kedamaian menjadi jiwa. Dan setiap langkah adalah alur menuju kebahagiaan sejati. Di momentum 80 tahun usia ini pula, saya pun senantiasa mengingat-ingatkan kepada diri sendiri dengan selalu menanyakan pada nurani, apa makna sebuah tahta dan menjadi seorang sultan apabila tidak memberi manfaat bagi masyarakatnya? Pertanyaan itu pada akhirnya mengkristal dalam prinsip moral Hamengkubuwono tekadku. Hamengkubuwono mengandung tiga substansi yang bersumber dari makna hamangku, hamengku, dan hamengkoni. Memberikan hati dengan lebih banyak memberi daripada menerima. Hakikat dari budi bawa leksono, itulah makna hamangku yang diaktualisasikan. Hamengku mengandung makna hangrengkuh dan atau ngemong, melindungi dan mengayomi tanpa membeda-bedakan golongan, keyakinan, dan agama secara adil. Hakikat hamengku identik dengan ambek adil poromarto dan nilai
merengkuh landeping mimising cipto, cipto pangraitaning rasa. Dalam berbagai situasi sulit, sejatinya pemimpin adalah juga pengayom yang siap berdiri paling depan ing ngarsa sung tulodo, menjadi panutan dan tampil mengambil tanggung jawab dengan segala risikonya. Keteladanan yang mengandung watak Gung Binatoro itu adalah esensi dari Hamengkoni. Memang manusia fana tak lepas dari aral melintang. Pun demikian juga saya. Dalam liku kehidupan, tak jarang dipertemukan dengan berbagai tantangan dan cobaan. Tetapi saya percaya bahwasanya dalam setiap hembusan angin terdapat petunjuk bagi mereka yang mau mendengarkan. Apa yang tadi saya sampaikan adalah peristiwa 34 tahun yang lalu pada saat ada upacara saya harus menggantikan orang tua saya, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 almarhum. 34 tahun yang lalu, perjalanan panjang dengan segala suka duka. Tapi saya ingin menyampaikan dengan para jamaah, kita tetap punya kewajiban. Salah satunya yang paling utama adalah mengagungkan asmanya. Ya. Karena manusia kalau tidak lahir, tidak ada, tidak pernah Allah itu disebut. Untuk itu jadi kewajiban manusia untuk mengagungkan asmanya. Dengan demikian, saya juga tidak mengerti 5-6 tahun yang lalu saya harus berganti nama. Bukan lagi Hamengkubuwono ingkang kaping 10, tapi Hamengkubuwono ke-10. Dan itu belum pernah terjadi dalam sejarah Keraton Yogyakarta. Saya ikhlas melakukan itu dengan segala konsekuensinya. Saya tidak tahu mengapa saya juga harus mengubah nama itu. Yang penting adalah saya sampaikan sama jamaat, jamaah, jangan pernah mengatakan berat dan mengatakan susah untuk suatu pekerjaan. Ikhlas harus dilakukan. Begitu saudara-saudara mengatakan itu berat masalahnya, itu sulit untuk diselesaikan, Anda tidak akan pernah berani melangkah dan akan gagal langkah Anda. Karena bagaimanapun Allah akan membantu kita semua untuk mencari jalan terang. Untuk itu, setiap ada persoalan, selesaikan dengan hati nurani, bukan pada pikirannya. Untuk itu, di tengah-tengah doa dan kesyukuran ini, izinkanlah saya menyampaikan rasa terima kasih yang tulus kepada setiap jiwa yang hadir, membawa doa dan harapan untuk perjalanan kehidupan saya. Harapan saya bahwa setiap jiwa yang hadir di sini senantiasa berada di bawah lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Pungkas kata,
marilah saling mendoakan agar cahaya kasihnya senantiasa menyinari langkah-langkah kita semua, memberikan rahmat kesejahteraan dan kebahagiaan, serta menyebar damai di bumi dan di hati kita. Sekian, terima kasih. Puji Tuhan. Dasar Nalendro Gung Binatoro Bau Dendo Hanyo Krowati Ambek Adil Poromarto Hamemayu Hayuning Bawono Hamangku Hamengku Hamengkoni Kraton Metaram Ngayogyakarta Miang Nuswantoro Wijang Wijiling Pangandikan Kawijil Kandiaris Sinawungto Pangandiko Sabdo Manis Manuhoro Kebak ing Sagarawa Pujia Stuti Ulung Doso Taun Ngerso Dalem Keplok Sepisan Malih Kagem Ngerso Dalem. Ngerso Dalem Cihno Tondo Wujud Madep Mantep Jangkep Lan Geneping Umat Sonten Puniko Ngerso Dalem Gungan Tondo Syukur Monsinyur Robertus Rubiatmoko adalah umat Katolik ing Keuskupan Agung Semarang Sumadyo Sarono Keduk Tumpeng. Kiyo kepareng ngerso dalem kadherekaken jengkar tedhakipun Gusti Kanjeng Ratu Emas, Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi, ugi Bapak Nuryadi ngampingi Pak Kapolda Bu Isti, Pak Bupati lan jajaran saking Forkomtinda para tamu. Ing samangke ngerso dalem tedhakipun mengadep mengidul kalajeng Monsinyur Rubiatmoko kadherekaken para Rama Fikep lan Rama Konslebran Rama Paroki kepareng jumeneng madep mengaler samangke kepareng badhe hanampi keduk tumpeng saking ngarso dalem sumangga. Monsinyur pun dherekaken Romo Fikep, Romo Konslebran, lan Romo Paroki, ngarso dalem pun nampingi Gusti Kanjeng Ratu Hemas, Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi, Bapak Nuryadi, Ibu Esti, Bapak Bupati, kalajeng poro tamu jajaran Forkompinda Kabupaten Bantul, lan saking Kapanewon. Kepareng keduk tumpeng pratondo caos atur lang syukur wonten ngarso dalem Gusti awit wiyosan dalem ngarso dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng ke-10 suryaning Mataram senopati ing ngaluga langgeng bawono langgeng langgeng ing toto panoto gomo. Kepareng mugio lumantar prastowo keduk tumpeng meniko. Berkah dalem Gusti lumeber dateng ngerso dalem. Pinaringan luhur asmo dalem. Amin. Pinaringan sugengi saliro dalem. Amin. Panjange yuswo dalem. Amin. Luhureng keprabon dalem, amin. Kuncoro kemahripah loh cinawi kertora harjaning kraton dalem, amin. Kepareng ngerso dalem samangke mugio kaparingno tumpeng meniko badal wakil umat katampi dining Monsinyur Robertus Rubiatmoko. Angka kalih ngarso dalem panyuwunipun umat tresnanipun umat kalian Gusti Kanjeng Ratu Hemas
mugio tumpeng kakeduk sepisan malih kaparingno dateng Gusti Kanjeng Ratu Hemas. Tresnanipun umat dateng Gusti Kanjeng Ratu Hemas. Kaparingaken Gusti Kanjeng Ratu Mas sungkem salam umat Katolik Daerah Istimewa Yogyakarta Keuskupan Agung Semarang lan Indonesia kagem ngarso dalem Gusti Kanjeng Ratu Mas Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi lan para sentono dalem sembah nuwun kepareng lenggah malih paripurno keduk tumpeng. Cihno paripurno sampun upacara sugengan atur panuwun awit wiyosan dalem ngarso dalem ingkang kaping 80 taun ing sonten ari punika. Pramila paripurnaning sugengan wontening Gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran kepareng ing samangke ngarso dalem jengkar tedhak kadherekaken Gusti Kanjeng Ratu Mas, Gusti Kanjeng Ratu Mangkubumi, sanjaning para tamu, wawan pangandikan kalian Bapak Uskup, para Romo Vikep, Romo Konslebran, Romo Paroki, lan sagung para tamu kakung Sumono Putri. Jengkaring ngarso dalem, tedhak tumuju pendapi sangajenging Gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran, kasarengi dening beksan para anak orang muda Katolik, Gereja Hati Kudus Tuhan Yesus Ganjuran, lan sesarengan pun dherekaken dening para umat suko pari suko atur panuwun kunjuk Gusti wiyosan dalem ingkang kaping 80 taun lumampah kanthi wilujeng hayu hayu joyo jawi joyanti rahayu kita tansah binerkahan dening Gusti nuwun nuwun nuwun. Thank you.
caos parwartos kangge poro ketua wilayah lan ketua lingkungan nyelak wonten sak celaing pendapi sangat jenging gerejo. Monggo sareng kalian poro tamu sesarengan anderei wawan pangandikan kalian ngarso dalem. Semoga.
negara santi.